Goreng iwak lele, kulupan godhong kates karo sambele dikeceri jeruk. Beh, ketokane kok mantul ya, guys. Iki mau alhamdulillah lelene lah oleh rezeki, isuk-isuk diteri ya ampun, matur suwun. Terus langsung digoreng sampai garing ya, guys. Oke, terus langsung neng buritan golek godhong kates yo, guys. Iki tukulan akeh lho neng buritan. Oke, bar ngono lanjut nang tanggane njaluk jeruk iki arepe tangge nyambel. Nah, jeruke wis oleh, iki lanjut nyepakni bumbune sing dienggo sambel. Terus lanjut digoreng bar ngono terus diulek tapi nggak usah terlalu halus, rada agal-agal ngono ya, guys. Terus ditambahi terasi tapi terasine iki mau ya wis tak bakar. Nah, terus yang terakhir iki tak keceri jeruk ngene iki lho ya, guys. Ya ampun, niki rasanya jan sawedep saweger. Jan Mas bojo ra tol-tol iki mesti arek mangan. Taram, wis dadi guys, iwak lele goreng, kulupane godhong kates, terus sambelnya dikeceri jeruk. Iki masih omek ngene yo enak lho guys. Yo wis, selamat mencoba di rumah.